Ayo bareng Nimas ana tepi wajib Sido rekoso jangan mengganggu bapak sedang kasmaran sama ibu. Ini Kanjeng Rama kan Kanjeng ibu toh? Iya. Situasi beraya. Dikasih vibra ya bapak. Dikasih vibra ya bapak. Wes. Kongon. Bapak itu fungsinya bisa buat mainan ibu gitu loh. Iso. Iya kan ya tak gedolanan ngene lho. Mosok dolanan ngono. Malah nek karo bojoku sing baru mek dolan selonthek. Apa nih selonthek? Kuping nek nakal nakal. Ngono. Gak paham kowe cah cilik no. Yo, tembangnya ya nak ya? Nggih. Ya, tembangnya kayak ngapa coba? Yo. Siripat siripit. Angin sroh ta. Aku kang setya satu nganti saiki Ada di Limbang Kairo juga ada Mas Kareng Gajah terima kasih. Terus kayak Amelia dulu. Juga ada Andrea ini komputer terima kasih. Sabak dulu baik. Aku tak saiki
nuwun. Sinten iki, Pak? Ganku entuk biru lah, Mas. Gonmu kok iso pucet-pucet ngono piye? Pak, nek tiyang sedekah ki aja pilih kasih apa? Wong sedekah kok gur dipilih sing ayu-ayu tok. Lah, sedekah itu kan ikhlas dari hati, Mas Gareng. Yo ikhlas-ikhlas bareng temu kowe 50, lah aku 5.000 Wis barang alhamdulillah rezekine wong dhewe-dhewe bersyukur upama kowe mau kok ibarate nggo adah banyu ki nggo baskom aku gur nggawa gelas mula nek kowe entuk 50 aku 5.000 ya lah kok neriman men to sampean neriman ya neriman lho lah kok timbang ora dikai 5.000 nek genep 20 pra yo wis 100 ora lumayan ya sinten Pak sinten iki Pak asmanipun Pak sinten Pak sinten Pak Bayu Heru sayang ya Pak Heru dalamnya pundi Pak wajane iki lho Pak Heru iya Bapak Heru apa Mas Pak Heru lah iya krunguku Bayu lho Mas lah garwane nun sewu Pak garwane teng mriki mboten oh layak kok kendel wah bojone gak ning kene kok layak kok kendele pol modele Bu Heru teng griya oh Bu Heru teng griya griya nggih niki Bu Heru nggih ngertos nggih niki Bu Heru nggih ngertos nggih ngertos iki dhuwit tenan ta Mas Mas kok ngeremes oh alah oh mriki disangoni Bu Heru kon go nyawer ya Allah support sebagai istri Mas oh ya ya ngono kuwi sampeyan disupport ora karo bojomu alah kok support go nyawer wong sesuk lagi ape mangkat tanggapan lho wis iki mau di WA pripun piye Mas wacakno ya bojoku ki nemen ae kok pripun Mas MSDMN weh artinya apa MSDMN ya Mas di mana tak balesi nggih balesi TGP TGP apa tanggapan ngono yo balesi oke JLK DWT apa iku mau jaluk duwite tak balesin neh no MTM apa niku matamu kene bayaran no wah jahat kowe bojo kasar men kene yo ora entuk lho iki lho jagakno 5.000-an iki lho kok halo Mbak ya Allah dek nang kene nek wong ayu Mbak emu ada nih kok sampean disawang karo wong ayu lah ya Mas Gareng ki lek karo sing ayu-ayu mripate ki jeli ngono aku tak bagi mayu Mbak ayo baca nasi no ya telas ke lho Pak Murkianto matur sembah nuwun Pak Heru Pak Heru tesih lho Pak atos-atos Pak atos-atos Pak Heru piye Mas jenengan apa gak eling to Pak lha kok ngoten niku lho sampean lho ngene lho Mas pripun jaman aku cilik mbiyen Pak nggih nek mangan nggih dar diweling karo wong tuane le nek mangan dientekno nek gak entek pitike mati kene ya padha sami Pak nyawer kuwi ya dientekno nek gak entek manuke mati kok manuk sampean kurang ajar ndak boleh Mas manuk senang kurungan kuwi lho mula engko nek
Entek mah ya Pak ya. Maneman manuk ergo larang no Pak. Lah kok beru piye? Jane ya bener wong garek loro ya. Ajine karek loro. Lah ya jane. Ora iki ben didum kanca-kanca pengrawit engko didum ya ya. Wah. Dum. Sing aja go nyanyi. Wampuk sisane kok. Didum. Kok lu malah ngono iki lho. Tambah 50 mana nih? Bayi 50 nih. Ini 50. Ben didum. Ya. Dum kanca-kanca kabeh. Ndi Pak Tuko? Ya aja kene iki wau ki wonten sameran nggih kula teng mriki kula kare mriki ya nggih. Ya bocah apian. Bisa. Ngodom lho ya. Aku nek. Lah terus sampean piye? Lah aku tak nggo apa dhuwit to, Nduk? Batu. Ora ya butuh duit. Alah ya Allah aku iki wong sugih-sugih wong ya, Nduk. Ya iki dhuwitku kira tak deleh lemari. Lah kok lemarine ambruk aku jagolke wong loro noto sicok nyetlika sicok noto. Dhuwitku ya Allah Ndek iki nuwun sewu. Saking turahe tak nggo jalan-jalan ning Perancis, Bu. Dhuwit luar negeri, ning luar negeri. Teko Perancis jajan lah kok kewareken kudu pipis. Aku ape pipis ki dadak ning Inggris, Bu. Iya. Nguyuh bayar ning Inggris. Saking sugihe. Mas Wis Ben. teko Inggris, wis bar pipis ape katokan aku lunga sik ning Arab. Nyapa wi? Lah katokanku ning Arab. Ya terus. Lah dhuwitku terus tak nggo apa? Wis bar teko Arab. Lah kok pas teko Arab kuwi aku terus ngelilir. Terus ini berarti kamu ngipi toh ya kalah. Lah kowe ya percaya lho. Wong paitan gurung gareng iki mbok gugu nemen-nemen ilah apa to? Iya. Ngene iki to seneng kurang jamak Bapak Ibu gelem guyu atiku wis lega Mas. Tenan sebagai seorang seniman apa meneh dagelan iso gawe guyune penonton kuwi melebihi dari bayaran. bunga sangat ya Mas ya. Tenan insyaallah ben berkah kanca-kanca ya keduman. Presiden ya srata ngono lho. Ngejak bintang tamu iki ora rugi kan. Ya ora rugi ngono nek wis ora ngejak ya bangeten Bisa. Bacotke. Bacotke, no. Niki Mbak Lintang melih napa sanese? Anu terus wonten angenteni. Oh angenteni saking mengki waranggono lintunipun. Sing anu sakake Mbak Lintang nek kabeh dipasrahke Mbak Lintang. J. Angenteni ya iki mau request. Ini iki request Pak Margono Pak Margono wau iya. Ya angenteni. Mriko dijamu saya sangat Mas. Wah, luar biasa. Sing udang, sing bandeng, sing patin, sing wah lomplet komplit. Dekat laut ya Mas ya. Sing nyuguhke dasare sregep no. Aku teko dek suguhi wedang. Durung tak jipuk lah kok wedange dijipuk neh. Kuwi no ditambahi meneh Mas. Ditambahi jebule diganti sing luwih anget. Saking gematine kalih kula. Saking gematine kalih sampean. Lah kok ya Pak Margono ya gemati. Pak Margono pripun? Kan lawe akeh to Mas. Aku guru milih bandeng. Ditekoki napa remen bandeng to Mas? Remen lah kok digani rong kerdus mau dilebokke mobil wis enak. Matur nuwun lho Pak Margono. Piyayi apiane pol. Kene wong kene apik-apik kene. Apik-apik kabeh. Mas. Pak PJ ya apian. Pak Heru ya apian. Pak Heru apian. Pak Margono apian. Liyane mbah. Liyane gak roh aku. Lah nyapa kok ngono ya? Jum pilih kasih semuanya baik. Lah sing tak rohi lagi kuwi kok liyane roh aku kok. Ayo sing pengen ketok apian kene. Kene nyapa? Siji gawe loro gawe. Ya sak pasil. Iya. Ya bacotke. Nggih. Angenteni Mbak Yu. Angenteni nggih. Niki langsung napa ngagem bawa? Ngagem bawa no. Oke bolo. Bawane Mas Gareng ya. Oke. Andane kok dosen isi Purwodadi kok. Aku deh. Iya. Sing rada angel sithik, Dik. Weh, apa iki? Kok angel niki apa iki? Apa iki? Iya. Angkur. Wis, jane. Walah jebule ya pangkur ngono, rada angel sithik. Pangkur napa niki? Semarangan ya. Semarangan ya biasa to, Mas. Semarangan iku Cipete nggih. Oh, Purwodadi. Purwodadi, Dik. Pangkur Purwodadi piye? Duh jagat obah tara kedawan sing alus aja kedawan Mas ya. aku grogi yo, Nduk. Lah nyapa?
Mbak Mimin nih nyawang aku. Wah, iya iya. Jenengan wis dibojo. Weh. Lah, bojomu pegat entak. Wong iki lho. Sing ngene iki lho. Oke. Ayo. Bisa lan gampang. Ayo. Iya, iya. Ya Allah, nyuwun pangapunten. Aja dianggap guyon apa. Aja dianggap tenan kok guyon. Lah. Jawa to. Jawa. Wong nek gak Jawa diuncalno tenan repot tapi. Padake apa kok ora Jawa iki? Gen, petuk pisan yo ngene iki, Mas. Petuk pisan yo nggo gayeng-gayengan. Ketok akrab. Ketok akrab. Betul. Welas sompring dasih kang nandhang ki. Karo anu karo rebab oh ya. Tinilar karamosa tuhu Cengkok jenengan. Cengkok iki. Kaya sedah merah kalau. Ayo. Ayo. Bingung ora? Jere dosen Purwodadi penak-penak. Ayo. Dadyakan tilah ning tias kulon datang pisah gangsa rambut kalamun katanpi nang yo Sing ngendang rem-rem. halo wong tumekeng pangkur ngrenas. Iki nek ra pengrawit hebat ora iso Mas. Tepuk tangan. Luar biasa. Mas Ek. Selamat. Jos. Jenengan pengen untuk bojo apa, Pak? Diamuk karo sing sampinge Bu Mimin niku lho. Iya. Bu Siti niku. Hati-hati lho Mas ning kene iki Mas. Iki kabeh bayarane bocah-bocah ku cekel kono. Lah kuwi piye wi? Yen ya di bojo, Mas. Lah ketok juk cilik ngono. Cilik apa? Cilik apa nih? Ngono ta Mas? Gede nih ngono kok cilik iki lho. Gede nggon pundak mengisor, nggon ndas mundur cilik. Mustaka. Kepala. Iya kepala. Nyun pangapunten Mas, ya tak akoni jos hebat, kendangane bergas wong apian lah. Nah, jenengan rokok apa Mas rokoknya? Arep nukoke ta? Jaluk. Ayo nembang no. Iki mau dibawani pangkur keras garape Ketawangan. Ngene iki nek ra isi Purwodadi gak iso Mas. Apa tau krungu pating ketokno ki ora tau. Oh dadi. Ya. Aneh Tuban ra mungkin. Wah ngino. Mas iki aku ora mungkin ngejak. Oh, ngoten. Buru ya. Mula nuwun sewu Pak PJ, Pak Panitia Pak Nur Hadi, upama wayangan bengi iki kok ragane larang sithik lumrah. Manghitung dhewe, Mbak Kairo paling ora 15. Bu Mimin iki 2,5. Bu Siti 2,5. Saka Tuban 4.000. Saka Tulungagung 5.000. Ketulung loro iki lho Pak, gelem 250-an. Kok iso ngono lho. Kok madak siomen lho. Lah iya. Oh gak ta? Ora. Lah ora omong koyo kok ngawur men 200.000. 200.000 mbale rene. Lah engko bareng aku lho. Ayo tembake yuk, angen tadi yuk. Garap sing piye Mas? Rancak, gumyak, sigrak, alus, grojal. Ya dilanggam gesekno. Oke, bolong. Langgam gesekno. Aku ngenteni takkan. Yo.
Panyunane saking Pak Margono piyaine mriki napa? Wis. Oh, mriki Pak Margono. Oh, mriki. Nggih. Klidang-klidang kae teko. Pranyata Kali
Turun tanpa busana. Alhamdulillah. Hakim. Mbah nuwun weng. Yuk. Ganti Mas. Cukup ini wae. Gandeng kanca-kanca saking semangate nyoh tak bagi. Aku karo kanca piye to? Dibagi neh ta. Aku ya nambahi Mas. Aku ya nambahi Mas. Aku ya nambahi. Oh iya no. Barokah kok nyoh. Berkah barokah. Iki tak nggo bensin aku ya. Iya saya. Alhamdulillah. Hidung roto Mas. Hidung roto. Keripik gedang raja. Lah keripik gedang raja seprapat 15.000. Dewaton rata. Ayo. Oh iya. Nek nggon kuwi prapatan Mas nek tuku piting modele. Ning kene kilon. Oh ya wis, beda berarti. Nggih, sembah nuwun nggih Mbak Lintang. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo lenggah rumiyin. Nggih, Mas. Bentosan kali rencange. Iya Mas. Salah ya ampun ayune. Terima kasih ya Mas. Nggih sama-sama. Nanti jangan lupa WA aku. Iya, nanti tak WA nanti jalur belakang, oke? Iya. Nanti kamu tak follow di IG, oke? Iya, nanti tak follow back ya. Oke, makasih. Oke, sama-sama. Apa? Dalan iki modelnya aneh kok. Omongan orang itu lambene dicokot ya. Ora aku sing normal kok ya.
Oh iso ngono ki lho. Bacut kita tembangan Pakor mantan isih ana anu napa aja dipleraki Brajalan Banyuwangi. Wah, iso akeh banget. Wonten gelo barang ki mau. Ya, siap-siap dituruti, Mas. Ana tetembungan godhong telo wae sak klendah dipethik, dimasak nglegake weteng. Apa meneh ana pamundutan dituruti ben nglegake ati. Nglegake ati. Ya pundi sing Mbak Sinta kok ya. Mbak sinten? Oh nggih Mbak Sinta kok ya. Dadel kae mumbus lelayangane dadel kae mumbus lelayangane monco warna pulasane Mbak Sinta kaya kupu lan sateli sekolah kinjeng kae montore rabung jejer-jejeran sembrani aja nyangkon karepane dinenangen ora padha kenane. Sugeng dalu ki Mbak Sinta. Lah ya ampun. Dangu mboten panggih kok saya lho. Sangat mboten panggih, kula kangen sanget. Sami kula nggih kangen Pak Dalang. Niki mau sampe sehat to, Mbak? Alhamdulillah sehat. Kalih ingkang garwa napa piyambakan niku? Mboten piyambakan. Mungkin rampung dolan-dolan kalih kula. Matur suwun saderenge. Kampir wonten griya mengke. Nggih. Alah, Dalang kok bagus sing ngene ya. Kandhane kok. Wis kita jagungane, jagungane. Apa? Jagungane apik apa lho? Ngopo? Sopan ya, Mas? Lah sopan Pak Dalang yo jang jagungan ya. Lah aku masuk bukan jagungan. Ngono to. Kowe seneng nyawang ngene iki ta, Mas? Serasa hidup di pegunungan waktu itu. Apa pegunungan? Enek guwane. Nih. Gua Selarong. Menika sowan wonten Karu tak goleki rono Mbak Enang kene. Lah iya. Bagu. Minta Mulya. Juwono nggih. Menika adicaranipun suran nggih. Matur sembah nuwun sampun nimbali sinten nika Mas Faudoni. Doni. Yo. Idoni Faudoni. Nggih, dalu menika didamel gayeng mugi sedaya ingkang pinarak lenggah pinarengan rezeki ingkang langkung. Amin. Yuswa ingkang panjang matur sembah. Amin. Muga-muga dadi langganan ya, Mas. Amin, Mas Jareng. Arep sosowan meneh. Nggih, ugi sampean ugi dados langganan wonten ing Desa Mintamulya. Amin. Ya janji angger regane ajeg. Mboten dikorting to. Aja. Besok telepon dhewe lho Pak PJ. Aja lewat dalange. Ora kok. Lewat dalange amoh. Lho pripun kula ra jujur napa wantene kula sowane jenengan to. Nggih, alhamdulillah nih matur nuwun Pak Margono yang dawuh. Nggih, sembah nuwun. Mbak Sinta. Dalam. Nah, terkenale Mbak Sablah. Kok ero lho ya. Alah. Temu pisan ora mbayar ngono kok. Ayo ngopo ayo ngopo kowe aneh-aneh mesti nakal kowe Mas Gareng. Sampeyan nakal. Tidak campur sari ki lali ra disangoni. Ngono kok ya. Gak le, kono bakul susu le. Bakul susu napa niku? Susu gelasan lho. Susu gelasan. Ora sakit alah ya. Susu gendulan. Sing ade sementen. Pengen duet mau. Duet sinten? Jenenganmu lho. Mboten. Minta ngasmoro duet ya. Nganu wonten pamundutan wonten WA kok pamundutan. Piye nah. Wonten WA saking Mas Sinar larine Pak Margono. Wah. Iya. Mas Sinar iki wau. Iya ya srengenge wi jenenge. Lintang asmoro aku tak sing munggah ji. Oh, ngoten. Monggo Mas Sinar. Monggo Mas Sinar. Mas Sinar. Piro mau pinem. Ya Mas Sinar. Mas Sinar bagenan tembang lintang asmoro monggo Mas Sinar kula mriki entasi Mas Sinar badhe nambah tembang lintang asmoro monggo
Wis tekan kene lho. Oh, wis tekan kene kok. Wah, lanjut. Ya lanjut. Salim sik. Walah, pancen ya bersinar tenan kok. Kandhane kok. Nduk bagus-bagusnya kayak ndek nom-nom aku. Wah, nom-nomanmu. Nom-nomanmu gudeg tok nek ngene iso. Ngono yo. Nggih, dalu Mas Sinar. Tembangnya napa? Oh, ya kandhane kok hati-hati to sampeyan iki kok. Lintang Asmara. Sampun nyuwun sangu Bapak. Dereng ya? Sangu Pak? Mboten Pak, Gojek. Nggih, monggo Lintang Asmara. Lintang Asmara. Ya.
nuwun Mas Imas. Nuwun Mas, nggih. Sukses selalu ya Mas. Elah. Ora suaramu iso apik latihan endi Mas? Kalih bapak. Karo bapak. Tak kira 2 jam sudah cukup. Biasanya kurang Mbak. Ngeten. Layak. Lagi. Mas, iki jenenge Mbak sapa iki? Di. Iki lho. Mbak Nunung. Mbak Yu kuwi. Mbak sapa? Mbak Nunung. Nunung. Nunung kok dadi kempes ya, Mas? Oh iya. Nunung. Ketok aja iki kembar ketoke. Heh. Di sing karo di. Nining karo Nunung ngene iki. Iya, Mungkin Mas. tambah satu lagi, Sembah Mas. nuwun. Napa sampun? Tanduk. Apa, Mbak? Napa Lah manut monggo? jenengan gadah koleksi napa? Monggo. Nggih. Lestari napa-napa? Wah ya. Ojo kandas. Ora ono ning kene ya. Jam-jam Ning kono ono, ning kene gak ono. Nggih. Apa? Bukusen nelongso. Aduh, iki tembang wajib Mas. Iki ana Mas Pauji. Oh, Mas Pauji. Bukusen nelongso. Penyanyi ini pengen iki apa ganti? Ya ganti napa? Sembarang wis Oke. manut. Ayo jenengan milih sing cilik-cilik kae. Ngene. Nek iki Milah, pitu. men. Nek iki 75. Kok murah men to jane kok ya 75. Alah pasaran. Kok ya bengsine 200. Iki gelem 50. Nek loro iki selawenan ya. Kok wis murah men kat mau kok yo murah men iki to. Eh milih sing cilik-cilik gak apa-apa, Mas. Iya. Heeh, monggo. Sing Sing di. Ojo nek Bu Mimin nggonku ojo. Mimin nggonku. Bu Siti ojo. Ojo iki karo iki ojo. Sing nelongso iso to digarap to. Iki iso iki. iya. Mbak Lintang yo entuk, Mbak Anggun entuk, Mbak Ani karo Mbak Uni entuk. Mbak Lintang Mas. Wes Mbak Lintang. Nggih. Iki Mbak Lintang iki sesi limbuan, terus esuk arep nimbal. Ya, kacak selawe yo bukan Mbak jake Lintang. sik. Heeh. Ya ora apa-apa. Ben langsung bacotke laku. Nggih to Mbak Lintang. Bukusen nelongso. Nggih. Harapane piye? Soalnya besok MPLS adiknya. Oh, sampean terus SMA nggih. Oh, SMA mau kelas 2 ini. Cita-cita Mas. jadi apa toh, Mbak? Ini sampean. Cita-cita jadi bojonya dalang aja. Sampean mireng ora Mas Gareng? Go, Mas Gareng. Cita-citane dadi bojone dalang. Lho sik kok aku mau rembukan kok. Goro-goro sinar lho teko. Piye? Nek nyangoni lintang kira-kira piro? Wis gampang. Ya 100. Iya. Iki cocok, Mak. Cocok. Lintang yang bersinar. Lho. Ngono to. Somben nek anak-anak berarti jinakno srengenge. Ya, srengenge. Iya. Iki sesuai ya modele ngene kabeh iku. Yo kandhani. Iya. Lintang asmo apa mau? Wukusen nelongso. Ngarepe piye lali aku. Kene apa si parpur? Oke, salim sik. Ben gak grogi salim. Iya, Mas. Ya salim. Nggih. Kandhani. Setahun pisan lho nar kowe. Tak ada nih. Wong lanang sing ngajeni wong wedok nek salim karo bukan mugrib ya sithik. Ora kowe mbok cekel tet. Lah kula niku to the point kok, Mas. Lah iya. Langsung. Enak ngono kuwi, Mas. Oh, kandhani kok. Kowe mau cita-citane duwe bojo? Dalang. Ojo gemede, ojo seneng atimu. Lah kok saged. Lah duwe dalang golekane wong Jawa Timur. Ayo kari dalang di dalang Yogya, dalang kene ayo ngono to. Sembah ya, Nak ya. Nggih. Pusing nelongso. Garap ora kadang-kadang. Apa ji kowe? Monggo, Kembang, barang mardika. Pupusen nelongso. Judule kawitan iki opo kok? Ayo pupusen nelongso. Sekar delima. Sekar deli 6. 5 ora akeh 6. Ya. Ayo.
Ya luar biasa, bagus sekali suaranya Mas. Terima kasih Mas Sinar. Larane Pak Margono menika Mbak. Putranipun Pak Margono. Nggih, putranipun. Alhamdulillah matur mbah nuwun. Mbah nuwun ya Mas Sinar. Matur sembah nuwun. Sami-sami. Mau asmane kuwi sapa Mas? Lali aku. Mbak Nunung. Kok takone sing ngono terus lho. Apa to? Kene yo berusaha kok. Mbok menawa. Jere mau Mbak Wiwin. Hah? Mbak Mimin. Mbak Mimin. Alah ya awak aku nek ngono ki lho wong kok. Jenah sing gampang nesu ngono. Ya, Pak. Ape Bu Siti sing ngendang nesu, kayak pilih Nunung itu. Ya sembah nuwun Mas Sinar. Ya, terima Niki, kasih banyak Mas Sinar. Kangge Mas kula mau nggih lajeng menapa? Mas Purwo. Badhe Siapa? Nggih, nyumbang lagu mau Mas Purwo. Napa? Mas Purwo. Oh Mas Purwo, napa napa? Kok Nyumbang napa Mas? Jadi karo makane ya. Ya. Suwun ya Mas Sinar. Matur nuwun Mas Sinar Mbak berkah Nuwun, barokah. Mas Sinar. Niki Mbak Lintang tese nganu panjenengan paringi setunggal lagu meleh. Heeh. Nggih. Monggo Mbak Don niku mbacotke lapkon mawon. Nggih. Nggih. Ngapunten sangat nggih, Oh Mas. nggih, mboten napa-napa ternyata ini kebutuhan sekolah. Nggih. Ngene nang. Nggih. Dalam Iki Mbak Lintang sak lagu diduetno karo adik wedok. Sing pundi? Mbak Anggun iki. Oh, Mbak Anggun iki ta? Iya. Oh, iya. apa Isi Solo. kok jenenge kok apal kabeh ngono piye? Lah iki gak yo muridé kakangku to. Isi Solo to. Lah sing urang gak Mas Toyib, Mas Toyib masku. Ya. Iya, wis iso ngajar sing marah ya aku kok. Kok Pak Toyib ganteng sampean ora? Tak swamplok kok malah hampir. Asline nek Sugasan ganteng Mbak Aja sumpah. tenang aku jujur sih ya, aku. Mbak. Aja jujur. Tak kira iki mau apa carik apa sapa jebule Mas Gareng lah ya Allah. Sembrono. Bu Agus tenan kandhane ya. Aku oleh. Tenan ya. Heeh. Nek gerejakan Banyuwangi nggih, Mbak Yu? Nggih. Ah, ya. Heeh. Yo. Pi. Ini ngapa? Ya Allah, ya apa to? apa, Mas? Iki lho kandel Tajupoe dhewe, jadahe. tajupoe dhewe. Jadahe sapa iki nempel? Jadah. Oh, iki mau jadah kondur nglerek gitu. Iki mau kok mangan ceblok napa iki mau. Jadah kondur nglerek. Ngono ki lho. Oh, sampean. Anggun nek roh aku kudu nyokot wae. Mboten. Mah ora kolu aku. Loh. Ora enak ya, Mbak. Ora Oh. enak. Wis kiwir-kiwir nopo ya enak. Ulet pisan wis ora enak. Ojo percaya, nek mau tak tekoki, Mbak asmane sinten bisik-bisik nang kupingku tak kira jenenge. Lah kok malah cokot kupingku. Nyokot udah karo ula. Anggun iki. Wow. Tukon piro iki? Aku kon piro aneh-aneh lho Sampe ngono kan mau aku mbok regani 75 mbok kira aku sapi apa Maksudnya ngene lho, Duk. Kowe teko kene nyinden saka Tulungagung ki bayaran piro? Ah, ngono. Rahasia. Sing cepro. Lah iya kuwi anakku ya penasaran sok sak mongso aku entuk job kan kowe tak jak. Mosok ya ora paham. Lah kok Mbak Lintang ndak mbok jak? Lah nek balintang kan aku wis ora tarife. Ngono lho. Oh, alah gun. Cokot Ayo, pisan Mas. ning omah. Ya Mas. Gerejakan biyen. Raja
nggih Mbak Lintang. Injih. Isih ono nganu panutan iki mau. Napa, Di WA Mas? njaluk video kon gaeke Lintang kok. Mas Deva jangan galau ya. iya. Di kamera. Oh iya, coba ning kamera ya. Oh, siapa? Mas Deva. Mas Deva. Iya, jangan galau ya. Jangan galau ya Mas Deva. Sudah. Sinten Nggih, to Mas? sampun Sinten? Wonten sing WA niku wonten. Ya sembah nuwun nggih Mbak Iya, terima Yu. kasih banyak, Sukses selalu Mas. dumateng panjenengan. Jenengan juga Mas. Iya, Mas amin, Dalang yang amin. manis. Hmm. Sama gingsulnya itu loh. Andane kok engko paen kabeh gingsulku kok. Iya, terima kasih nggih Mas. Napa ta Mas Garek? Nyapa ta jane iki ya? Sirik ngono Lah, iya, ta Wong iki. kadir wong gingsul adek manis. Lho. Tangga kowe gingsul selawe kok. Tim rongos Mas, rongos. Mas Gareng jajak.